tingke pati. Kanyakan sakwis aku ngadeni peperangan nglawan kowe. Rumangsa kesesel. Jalaran nalika kowe nak tamani piandhelku bisa mati. Nanging yen dilompati sedulurmu sak temah kowe bisa urip. Koso baline kowe. Lamun to wijang tak tamani pisoko. Sak temah brodol waduke. Nanging yen dilompati gunjang kaya uga bisa urip meneh. Pancen Senopati gonjangan wijang saka Lamongan sadya sing tuntunan bebasan kaya dewa sing katon mapan ana ing Marjapata. Nanging lamun tok aku bali menyang Tuban wirang apa sing tak sombong yen tok atase aku putra tus swargi eyang Ronggolawe iki mung keseser tetandingan kelawan Senopati gonjangan wijang saka Lamongan. Yen tak tindingi lan tak gagas tandangnya Senopati gonjang lan wijang kaya dening ana ing alam wewayangan dumadine perang Baratayuda Jaya Winangun antarane Kurawa apa dene Pandhawa. Nalika Kurawa ngetoke jago satria sakembaran Wikata Boma lan Boma Wikata ewan dene ana ing Pandhawa kae ngetoke Senopati pinangka panenggake Pandhawa ora liya Raden Bratasena. Perang gedhe dumadi akeh pelangane korban sing ora bisa diitung pelangane biji. Lamun to Wikata Boma kae ditamani kuku Pancanaka waduke brodol sak temah mati. Lamun to dilompati karo Wikata sak temah kae bisa urip. Koso baline koyo ngono. Wah, pancen dari kapisan. Nanging kabeh mau rahayune kadenangan kelawan Prabu Kresna kang dadi ratu ana ing kraton Gurwati. Kae menehi cangriman kelawan Raden Bratasena di adikku Bratasena. Apa mula budane nganti kowe keplayu? Susuhe ayu saka tengah rarang. Bratasena kandha yen to kalah perang kelawan Senopati saka Prawa kang aran Wikata Boma lan Boma. Saben-saben dipateni dilompati bisa urip. Koso baline kaya ngono. Banjur Kresna kae menehi sarana Wikata Boma lan Boma Wikata kae bisa mati. Kae tau umpamake raga loro nyawa siji bisane mati mung Gusti dukung. Gonjang lan wijang. Saiki aku eling dedongan-dedongane Prabu Kresna menehi sesorah kelawan Bratasena. Tau umpamake wes Senopati Sokrawa iki Bratasena musuhmu. Hei gonjang wijang, tahan kali negara Kita dalam bunuh. Prajurit kaya kowe mungkin wegah ana ing dalan sing regep. Nanging beda sadurung. Awit cilik iki wis kulino. Gegnaden ana ing papan sing rupa, papan sing rumpit. Apa meneh papan sing jembar. Ya iki kalau dangan muga-muga jangan wijang. Ning kasunyatane ninggalke palagan, ninggalke parpane gonjang lan wijang satu. Iya. Ora bakal tak selaki jroning ati. Aku rumangsa keseser nalika aku begentan kelawan kowe gonjang wijang. Ayo ngerti yo. Layuku nalika aku perang karo kowe. Iku ora ateges aku wedi lan bakal mundur saka peperangan. Tenane ngono aku mung pengen golek papan kang rumpil. Mung golek dalane patimu sak karone. Yen pancen bisa kepengin rajut ngajak perang dino perang sasi tak apeni karo satu.
Dimen ora mindon gaeni goncang lan ijak. Aja mung siji-siji. Yen perlu, ayo iki Satrio Tuban rebutan. Ayo penjala Batara Joko. Cari balok Ajo basan saya kenceng. Ojo ae. Anjan iku saya sisek. Kowe tengok-tengok aku tak sing ngobah. Ojo obah terus. Nek obah mengko mundak medeni. Kowe mayit ae. Katro. Aja licik kowe. Luwarono iki. Ayo jandon. Tangkep dojo segantaran bau kawan. Isih sumbang. Ayo. Lamun tok aku dadi jagale menungso. Mbok menawa kowe tak pateni emat. Angin ora patra penentukan. Apa meneh aku kalebu putra pengayoman pengkan Dipaten Tuban. Hancur. Oh, arep apa kowe? Yen to ngerti musuh wis katingkes sak temah Dipaten. Iki kanggo pengeleng-eleng kelawan kowe sak karone. Mergo kowe mau wis tak elingke. Ning ajeng kekarepanmu ora mendo malsang-sang. Hati menungso aja sok demen. Yang urus arang perkara liat. Aku kok apake? Saiki aku ora bisa tanggung. Pati lan uripmu gumantung kowe dhewe sing nentoki. Kowe bakal tak papanke ana sak jroning pinggir jurang kang jero kae. Uripmu tenane ora tek. Yen kok aku nyiksa lawan ragane godang lan iki. Nanging mergo saka patra kang tumindakmu dhewe godang pinjak. Kowe pengen nulunge kang boleh didawan kadang Mas Prabu lawan kang ora. Tak kira Sukerto ora pengarepan tak sikit. Kali konen Tuban, tunjuk atur oleh ngetane Kanjeng Rama sekolah. Udane sejam. Lah iya. Lah aku ya wis tau ning mbok kae kok ya ora terang-terang lho, Pak. Kowe nasibku kloso karo tas ketut banjir mau. Ketut banjir. Lah ya sampean nganggo gombal kene bloko. Lah iya. Lakon iki sing mari laris yo aku. Wong golek kayu iki. Iyalah. Ya tiwas kebenaran rek, Pak. Ning kidul kono, ngisor pring. Ning pinggir kali kae. Iya, lakone yo iki. Lakone yo iki. Iki jaluk ini mergo kepen roh aku. Buat sing kangen karo sampean, tresno karo sampean. Iya, entuk kayu ta urung? Aku ora iso meneh, kayune ana ning dhuwur-dhuwur ya, Pak. Ngono tak mek kono pojokan nduk. Apa to? Ayah. Apa ta, Pak? Waduh. Oh ya dadi tulungi. Wis wis. Iya. Lho, sing dadi aja. Sing dadi aja. Lah sampean kok ora, Pak? Kano ditut. Kilu kuwi adikku. Kano klitek nang ngono. Hop, sampe adikku jane nitik sandangan panjenengane ora kaya dening prajurit. Lho kok jaya kan tengah alas. Aku senopati ning Lamongan. Kang aran Gonjang-wijang. Gonjang-wijang. Nganti aku sak tengah alas pinggir jurang. Aku rampung gelut. Wah, kok isin. Ngono. Sepiye? Lah niku gelut. Supaya gelut wong rese. Gelutku iki mergo aku ditangisi bendaraku.
koyo nangis ya dituleng to. Nek jalur rabi. Oh gede tuwa nek nangis jalur rabi. Kon nglamarno. Nggih sak bajure. Kalah dhisik karo wong Tuban aku gelut karo wong Tuban. Aku kalah ditamani nggo apa iki jenenge. Yen sampean iso sabiyantu aku. Katur sampean yo wong ora duwe. Jelas anjen. Mengko tak weni ganjaran. Wong niki mawon opane mangan tok. Nah iya mengko tak opahi ganjaran. Tak weni ganjaran. Sampeyan toh apa ae mengko bakal teni. Iya, tenan ta ora ya, Dok? Wong ngapusi. Sampean butuh sate tak jalukno. Sampean butuh bakso yo tak jalukno. Butuh jajane tak tukokno. Ning yo aku duwe penjaluk Apa? aja nganti kliwat 2000. Kuwate niku. Ngeten-ngeten nggih. Mboten kok ateges kula mboten iso mboten. Mergo niki nek kula kados dening Jolo Sutra niki obah niku masalah cecek. Panci bener. Nah, niki sing iso munculi. Niku nggih pati sampean dhewe. Kaya ngono. Wis, yen kaya ngono aku lan sampean barengan mari Lamongan. Dajine lho, Nggih. Lah, Kowe mantu, Dok. Lah,